Kok Aku bukan dapat kelambi terus aku bukan gue kelambi opo. Tapi pertamanya koplok. astagfirullah. Kelambinya coplok terus aku bukan ganti opo. Aku ganti kelambi. Wes Mbak Mur kebawani jajan tadi dikasih jajan sama Om Jepang. Om Jepang. Om apa nek ngarani Mbah Jerman. Jerman. Heeh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sudah sampai di rumah, guys. Kita tapi cheater. Kalau Pak digawani jajan buka Mbak Mur. Lo boten ngertos sih mak mami sampe ku. Ngobrol apa badan kemain. Lah kono gawe YouTube pi, Mbak. Iki dikasih jajan, Lin. Oleh seseorang. Rujak ngono, Mbak. Jak. Karo apa jan? Buka, Mbak. Buka kabeh to. Anu apa manis nih? Jumbek. Ayo. Nah. Ku apa kuwi? Yo. Iya le orang jajan. Mergo nek jenang. Kono ki nek bako jajan nih, Pak. Oh, enggak apa kan tuku martabak yo. Antri. Antri teng merah iki napa enak emak niku? Enak. Kok ngwatri. Wes kita buka jan ngono ya. Napa nih? Iki lho. Apa ae jajan? Iki dhewekna napa? Lah iya mulane dibuka to. Malah tak kan buka itu. Iki anu bae, Mak. Iki sambele ngono paling. Oh ngono. Ya wis dan. Nggih to. Iki sambele. Sambel. Heeh. Niku bae. Ini iki gawe loro, Mbak. Oh, loro. Itu mbeke. Ya Pak jajal syuting no Pak. Jajal iso apa ora Pak? Ya Allah dadak kuwi loro kuwi tak kandhani aku ki. Aku ngenteni njaba kene dipangan apa? Dipangan nyamuk. Sikilku gatal. Omongane loro. Iya, omongane kene wong bali kono wis cerita sing dibathok nyamuk gagal apa. Aku kurang mbek niki omongan double-double. Terus aku tak cerita dhisik kok langgek wis dicokot nyamuk apa dicokot singklong. Nunggu niku ning ngarepane. Dadi kok Lah nunggone kok nang ngarepan lho. Kok gak mikir lho. Biasane iki Lah aku yo Mbak. Lha aku yo pas apa metu Arifin golek bubuk rene mang. Apa metu jane pisan. Terus buka no Arifin nah lah apa metu buka no Arifin. Terus Rina ngebel. Perlu ya. Ora jajan mau pandan ora kok jajan. Ya apik nek ngono marane utuh. Ora apa kok jajan iki. Ya ora enak. Ora wong Pak oleh-oleh Pak. Oh jajane iki jajan-jajan iki. Jajan-jajan iki anu iki mau enek bakul jenak apa nang wis mau gak etak. Ayo. Aku masak kok Mbak mau kesuwan. Ya ini. Kilo ana ya bener nah. Ora apa-apa. Yo sapa sing ngarani anak ora enak. Anak iki ning merah tok. Aku jajan apa ya Mbak mau cerita. Aku yo Mbak Lina pun betul. nggawa ke mang. Ndak yo. Hah? Niku tangan diri sekolah jajan. Wes sesuai kuwi. Numpak bentor ini. Numpak bentor tenan. Berarti mboten anu, mboten Ora pun apa? ora mapak ora nyempul. Sudah jajan apa dia sudah mandiri Mbak Lina. Kono sono kok ora jajan ndekne yo mbokane yo cangkeman. Oh, kubukan. Iki seneng Mbak Lina anu senenge kubukan. Awas tak mau bacaan ini.
Mengarang ngebel kon mapak. Ben tak matuk dhewe ae. Kon bel kayak gini sing papa kok auri pokok ndi lho. Ben tak matuk dhewe wani Pak Nur. Aku kok wani kok. Kok kapuan kok auri. Koril kapuan. Coba tangan. Oh, bunga tak Pak. Rapa tidak apa wis kok. Rapa kan permainannya diku cah gede-gede to, Pak. Dadi rapa mesti permainan cah cilik iki boten mantu kok rapa kok. Jajan nomor tak satu. Yo. Udah sok tuku jajan, tiket uang. Mbok karo cilik. Karo rujak, rujak. Iki rujak. Niku sambele niki buahe. Rujak ya. Sambel enggak? Rujak. Ya sedelok. Karo sambele. Mbok terno. Mau sampai ditutup kan lawangi. Mau nganu ngedit. Sambele niku. Mbok campurno ya. Napa diduliti sanane ngono. Didulit. Tapi Ya Allah sampai keras. enggak dah mantap enggak. Nggih. Wani ya. Mantun. Terima kasih ya, Mak. Rebuan. Kalau aku jual bangun. Sementara takon lawan aku Mbak Ida tak kei. Aku boleh. Besok lah bisa. Satu aslinya. Udah mau dia ngedit. Arifin yo kok ngono. Coba saya. Dia mau jogo. Tak ada nih. Kan aku sama jogo. Aku kan makan sih. Dia tuh aku hidang seneng. Terus tak tinggal. Aku kan orang kene. Nangis ya. Sedoyo. Wes jowo. Lah saya tak tinggal. Pas dia lihat aku kurang bu. Lah iyo. Ya Allah. Iya, nanti cilik iki memang ini iki nek ketemu ngene ya. Lah wong sampe wong niki ya tuh kok. Aku coba wes tepak biasain. Siji. Gua iki nang omah. Pak ngamuk. Napa metu Arifin teko Nang pincuk. Pak Bajen nang ngene Ada mana apa yang dia tak tanding gini napi cepeh kan pengen saus. nang ngene indah ya wis sak orang ke omahku. Tok ndi? Kamu aku tok ndi? Ada man pas aku apa hari Arifin dari bubu aku tak kancing aku buka no Arifin Lah iki kamu aku tok ndi? Sabar. pasar. Lah kok tak telepon yo ora kemek-emek. Kok Pak Ewu tak terus ning anu. Aku gara-gara Lho Arifin kene aku lega. boleh bubuk gitu. Kalau ndang aku. Bener. Yo mbak gua nampak mak. Nah iya. Ibu bayar pintar mana sih jadi kita. Selawe aku. Selawe aku. Ya berarti benar. Oh deh. Iya Pak. Dia mau pasar gede ning Solo Balapan. Numpak bentor, ngono kudune piro? Aku kok Pasar gede aku tak jero. aku kok ora kira ya. Ya koyo ngencep kuwi. Kan itu ya 50.000. Gawe 30.000. Ya 30 ya paling ya 30 kuwi ya. Nek lomo ya 50. Kalau emang stasiun cuma 30 ya segelem sama 50. Jadi regane bentor taran ngono. Iya lagi. Is kayak seneng memang. Lah tak kira ki regane ki ayam murah mbak ternyata regane ki selawe 30 ngono. Nek becak biasa nek olahan iki piro? Padha ae. Ya padha ae. Tapi wong Cak olahan malah ngesak. enak sekolah iki nek digawe ngono ya jempol nek Iya. itu gitu. Aku kaget nih mbok, lah nek ya ancen iya. Piye ya? Nang berapa kilo? Enek sing 12.000, enek sing 15.000, selawe. Enek mbok grab iki Pak mobil. Lu gak apa-apa, cuma nih Ben kaget. kilo kanggo nek cak sekolah kan hitung Pak. Tas sing ngirit ngene kan duit sak mene sane tok omah iki. Ya Mau omane sepeda motor ah nek Mbak Mimin iki.
Antek-antek motor piro Pak papat. Anak Mbak Mini. Gak tau mulai nganggo apa-apa ya jadi Solo ki sepeda motoran. Mendek mungkin dari hutan ki ya mendek. Enggak beda. Nah tapi ki wong motoran ki sing diserangi paru-paru. Iya. Heeh. Paru-paru. Mbok kereta saiki ki yo cara kereta karo bensin yo padha ae, Mbok. Mungkin cepet ki yo padha ae 100-200 iki. Ya buka bensin nek piro? Petali yo. Nek petali yo 100 per Mana paling ngirit iki numpak motor piro nah. Iya. Adane. Ngirit ana bensin full ora entek kok. Tapi ya numpak kendaraan dhewe iki resiko. Iya, tapi resikonya kan gede. Resikone gede. Jenenge wong gak roh. Yen mulai numpak travel ngono ae kok. Bener Pak, numpak ibu lah nah yo. Numpak kereta aku udah mau di. Lah ya pengen numpak kereta ngono lho wis. Travel. Kan aku kan gak bisa. Nek iki motor dengkah ngiri. Besar boleh Mbak. Terus aku ya stres rasanya. Iya. Ngantuk imbok dengan. Terus tok ngawi tak wah. Mas mendek ning Indomaret. Iya. Tak buka wong turu. Lur ngantuk Mas nek ape istirahat ndang gak apa tak omong. Iya kan saya takon dulu 15 menit 20 menit nek ning HP ya. Iki jenenge microsleep. Jarine HP iku ning internet iku carane mengatasi itu tidur 15 sampai 20 menit iku wis cukup. Nek kesuwen malah iku gak apik. Dadi ngono carane. Kan soalnya kan ya kan kecelakaan guru-guru microsleep ngono sing ngantuk ning tengah dalan. Carane ngatasine ngono, aja dipaksa. Turu sedelok. Yo wes. Kalau kok dulu. Tak turu tak tukokno Lah kopi. sisi toke Sijine iki penumpang Mbok. lah penumpang yo gak jauh. Wong ngantuk ini gak jauh. Untungnya Lah anak aku enggak tak suwun neni. Lho nek aku turun sik. Mobil ki mergo apa? Iki mobil kok Solo, meterno dadi ki balen. Paling gak gak mobil kuwi yo. heeh. Lah dan jare iki bar kok Tuban iki, Mbok. Kak beda arah ya, Pak yo. Tubannya gak Bojonegoro kono ya. Jadi iki bar jemput Tuban ngono lho. Terus sih Solo. Jadi kayak mandek aku kira rutene wong iki. Jadi ini mobil Solo ini. Iya, Mbok terakhir iki aku Solo. Ngono lho. Lah kuwi Mbak Jessica ki kan duwe nomere. Nomor sapa? Nomor sapa? Kuwi lho Pak travel yo Pak yo. Travel Solo ki terus cilik Mbak Jessica ki nganggo travel kuwi. Travel vertikal. Kok ora gelem kok aku. Masalah travel Mbak Jessica. Lah wonge kedeknane piye, Mbok? Wis omong, apa dikeki lah wis jelas-jelas aku wis nang kono. Lah wonge ora gelem jarene ngomong apa dikeki. Lah ora dikeki ya wis mbok kon biyen nang aku. Nek sekiranya ora dikeki ya wis berarti aku kok dikeki. Kayak iya apa? Ya dikeki nomere wonge kok, tapi ora dikeki ya wis kok. Nah, Gue rek travel. ndek kae kan ning Semarang apa ning Jogja kae wis omong. Kamen gampang deh, aku tak kei apa nomere. Iya Mbak. Yo ora dikeki. Ya wis ae. Terus golek dhewe iki golek entuk wong ndi nang. Ning terminal. Nah, aku kan lagi muni engko tak takokno, takok wis golek yo. Gak lu enak numpak bis nang. Mabes yo paroper iki malah karuane. Engko oper Ngawi. Ngawi Solo. Mah munggah medun ya travel ku wis bener. Travel. Aku nemen kowe tambah luwih nemen mbok ketoke. Kok iso aneh nang numpak bis nek muter-muter. Gak enak Pak. Enak kene kenapa? Ya cepu Ngawi. Tapi mah bedane ngawi ya Pak, cepu loro gak iso. Kayak cepu Ngawi. Ya yo sing dimaksud mak iki dikon cepu langsung 12 ngono. Solo.
Sepuh langsung Solo. Iya. Iso nggo bis di kene. Gawe rute dhewe iso. Gak nggo bis di nggo apa marga apa Jaya Utama. Nugrono iso. Lah kok buka salin ya, Bu? Padahal memang ndak apa iki nek tumbah kan yo angel kok. Mulane kok nek anu iki mandek pondok iki tak ngene. Nah. Mudun kok menak balik. Piye? Piye balik? Sebab abang orang bawa oleh orang situ ya. Ada budal. Terus sopirnya piye Mas aman? Aman. Terus aman ya zaman. Cuma berat tak jadi. Kasih uang dua lara. Dua orang kan. Kasih ya. Embo. Memang iki wong iki sing nabrak iki ibuke. Tapi karo jeneng omongan iki sing bener sing ndi? Sing apa jenenge wong iki numpak pedal listrik. Heeh. Lah roro ki jare bruk ngono iki. Ibu. Nah, tapi ngantek dia dan ngono kok Lah, iki iya. gak masuk akal. Lah yo gak masuk akal. Coba iki ngapusi padhe nyenggol apa kuwi nyampe. Mbah nyampe apa wit apa Gak nyampe. maknane nek muni sepeda listrik, Pak. Bareng itu dadi urusan polisi lah. Lah yo. Lah mungkin ngantek Nabrak dempah-dempah Lah yo ngantek wonge kok lah wonge patah tulang sing mbuh enek kabeh. babar bisa. Ya tetep Oh, ngomong betul. Mau siset tok. gawe iki pokoke wis mun tabak lari wis sogo kuwi bahan. Ora banget pesan apa jenenge? Apa tanggung jawab wong ngomong dhewe. Padha nyadari ngono lho, Pak. Sing ditabrak yang nyadari sing nabrak yo. Iya, lu gak roh mbok piye pokok mbok wong iki nabrak ora iki pokok intine tanggung jawab. Nah, iki ya tanggung jawab. Tak seneni nisan. Bisa. Lu borok apa AC? Lah pas aku mbrobos ae, Pak. Lah AC ki ditinggo Arifin gak coplok i Pak nganune Pak. Banyune. Mobilnya yo beda. Lah iki mobil iki AC niki kok iso ngene Pak tos ngono lah kan ya wedi. Mentah bensin. Anti mobil gak iso. Ya wis. Dan wong Ariska iki yo wis tak tawani. Ayo numpak mobilku ae ngono. Dede yo nek pengen jajal liyane yo gak apa-apa ngono. Yo wis ya. Ini keputusane kan nang kowe to. Yo wis lho wong aku yo pengen jajal liyane. Kok nang ngene kan aku wis ora rasane. Dadi aku wis ora. Maksudku ki ngene lho, nah, aku digolekno Mas Bayu ki Budarono. Kok numpak iki lho, nah iki numpak iki Mas Bayu kan ora ngono maksudku. Kok didudulno Mas travel Mas Bayu ki iki wis tak critakno. Maksudku Mas Bayu ku Mas ki critani kok numpake kok iki mobile opo, nek Mas Bayu tetep ero. Lah engko terus Kartika iki cabang Kartika ini terminal ya jan iki. Oh. Travel Kartika. Sing Lah aku ora kok sing terpercaya sing ndi kan aku kan Kartika iki biasane mobilnya gak ngono iki kayak biasane elap gak elap yo R-Sampai ngono R300 ngono mobilnya. Ya wis penting wis teko omahne wis. Ndrong iki dadi pelajaran. Ya ancen. Aku ora ngomongnya aku ambek Ariska wis ngomong dhewe lho. Pelajaran nek diparingi slamet ora apa-apa yo Pak. Nek pelajaran diparingi cilaka gak yo wong tuwek. Lah alhamdulillah selamat kok. Ngono. Kok main ketoke kok main goblok-goblok nang. Ah iya. Orang goblok nek golek dino piring iki yo ngono lho. Kok karek anu tak kan dinane iki dino angker. Ngono iki yo ora dipetung. Terus ono nek pangpreman suruh. Ngono ki sing nang omah. Pikiran. Lah kowe nek ya lunga, ayo. Lunga ki lah iki lungane iki lunga piye, Lunga Pak? apik. Lungane iki wis kepeksan lan. Sak ngono kae mbok kon buak. Lah timbang kesandung karo buak duwe. Kan aku ora menggok-menggok. Piye, Pak? Mbah.
kalau mbak duit daripada kesandung. Kok nekat. Kalau aku rono yo butuh sih kok. Udah tak undur-undur ya kok. Dan nek ra sido piye? Kok iso. Nah, ya. Yo wis ngono Wis lho. ngono. Kok isine iku lho. Anu. Kaya ora nduwe mobil. Kok main ngono neh. Nah, duwe Yo dhewe. toh. Mana nek wong omongi dirungono to. Nah, Pokoke mesti mobil dhisik nek wong Jawa. Nah, aku ngono wis ngono ae, aman. kepet tukang mobil Arifin kok. Terus Aku ulane gak tak gak repot iki enek wong gak duwe iku yo wis gak tak gawe repot, gak tak kayak utang. sekarang aku pengen repot kok. Lah, kono yo- Kenapa? Kono yo ora repot kok pengen jajal numpak njobo piye kok. Pengen pengalaman numpak. Wis kuwi. Yo wis iki padha Pak. Ya, itu tidak kesukaannya. Mbak Arifin dhewe padha ngono. Ora penake travel ki piye. Penake ki piye. Aku mbek Pak Edo. Wong jajal-jajal iki sok menek wis pinter lah iki. Oh, rute Lah nek urung jajal iki wis tetep jajal lek kowe bolak-balik nang Solo iki mesti tetep roh. Lah carane piye nek aku pinter nek orang jajal? Nah. Ya. Wis dikono Mas Bayu. Dituduh iki traveling. Lah mumpung lagi ndelok-ndelok tok urung pelajaran ya buta iki ndelok teko nggon Nek pelajaran pedes per materine iki wis enek ditulis kuwi. Nek matematika iki rangkumane wis enek. Dadi karek mempelajari ora samarai aku. Kowe nek rangkuman ki nek nggo matematika wis enek. Lah iki nek didudono. Iki lho carane. Arep mlaku. Iki lho carane dinggo mandeke kene. Nah, dinggo mandeke kene. Dadi iki kene wis duwe. Lah iki gak golek-goleki. ya gak kan numpak. Golek-golek tapi ora anu. Nek numpak travel ki wis mesti mbok penak mbok wong. Numpak travel ki dijemput ya medun sak alamat. Travel apa? Sak dayo sik to. Kekeliruan iku kuwi tok. Iki sampean ngguri hati-hati golek sing travel resmi. Ngono iku lho. Aja butahe njaluk menang. Nah, jenenge pelajarane ngono diandani alon-alon. Ndok sing bener ngene wong tuwa iki ngono ki ora. Iki ambek Menang. menyalahkan bodoh Jakarta. Bener. Aku dituduhi rangkumane. Ya iki aku gak man sekolahan lho ya. Iki sing man sekolahan begok. Ya. Iki man sekolahan yo. Jakarta mes kok numpak sepur. Medun Pasar Senen, medun kok terus numpak Kopaja. Kopaja kok terus langsung nang Jakarta Selatan sektor 9. Sektor 9 wis kok nang kono medun. Wis aku dituduhi arahe. Iki mau omongan tok. Lah kok mbek tukang ngene. Kaya Mas Wahyu kok dituduhno ki travelena iki. Lah iku terus apa sing mbok tuju iki. Kok nek numpak sepur medune iki. Dadi iki wis duwe, ngono lho. kayak gitu sepur aku gak direkomendasi sapa-sapa kita nayo. Jadi iki ra piye-piye teko nggon. Iya, apa nyatane yo. Nyatane piye? Tak sepure. Travel iki Yo ya wis sing berarti bener Pak pelajaran. Dadi nek wis rong pelajaran yo nek bener nek ora bener. Ya, travel sing resmi, ki terus travel tapi tak Travel iki nek terus terbalen. bener nek ora bener. Lah aku lho Pak bener mau lho dirungokno ta nek ngomong. Bener maem. Aku Bener maem. wong bodoh diduduhi rangkumane wis. Nek wong kepinter iki yo ngene. Wong pinter yo ngene. Kowe kuwi sing aneh. Sing- Aku ilmune keduren. Kebablasan. Aku ilmuku ora dhuwur. Ilmu iku ilmune wong goblok. Nek kowe iki ilmumu wong keduren. Yo ancen keduren. Dhuwure iki tenanan aku mir-mir nek ilmune keduren kuwi. Yo ben. Nek Di sini ki ora-orane iki marai omong mbok mi njuk menang. Menang njuk menange dhewe. Ora ndak kan ilmu goblok. Nganggo bendere dhewe. Goblok yo wis menang. Ilmu goblok kok aku. Mbok mi bendere dhewe, tapi ora nganggo bendere wong. Jajal kalau gelem nganggo bendere wong, lah kok iso membandingkan sing bener ngene sing. Gak kowe kan bener kleru njuk bener. Apa neh bener? Wis nang kono Mas Bayu kok dituduh iki travel iki. Engko anune iki ora karo wis tak jelasno tak jelasno. Gak perlu golek. Gak takok travel Kartika iki anune di pos iki. Ning terminal ketok ya, tapi nek gak enek ning Omongan kok Jalan Blora ngono. wis mau ngene tok.
masjid Jami. Ya wis ngono ki tok. Oh iya. Bulet. Jenenge Kepinteran. jenenge Ilmune keduren, ilmune keduren. jenenge kowe Ilmune sundul langit. Pak. Wong Aku iki wong pas sekolah Lah ya. Iya, mau, Lah ya. Pak. SD umur pirang didudoi. Lah ya. Wis engko medun. Lah aku ki enek sing dudohi ora. Lah, Lah kuwi kan ayo. sapa jenenge karti-karti ki mbok bayar ora. Lah kowe nak bayar Mas Wahyu terus ya. Kira lho Ora masalah bayar. ora masalah bayar. Tapi nek duwe entek mbok ungkit-ungkit. Nah. Kowe ki jane ku sing ngerti. Aku ora Ngomong ogak, Iya, apa lek bener. ora tau mbok ungkit ning aku iki. Bener maem Jaluk bener Dewi, bendere wong ora tinggu. numpak mobil wis ana wong pinter dikandani kok. Iya, jute teko nggon ya wis sing ngono lho. Setu masuk ki nek mlakune gek travel sing resmi kuwi tok lho. Aja travel ki travel gadung. Jenenge padha ae apa? Kuwi jenenge travel gadungan iki. Lah ya ngono ki jenenge apa? Jenenge Nek travel ngono ki nek ogak resmi ngono ki jenenge apa? Lah nek golek dalan ki jenenge apa? Bener apa karo? jenenge Ada ke dalan piye dalan apa? Dalan sepur dilewati, acur mumur ya. Hmm. Wis jablek. Ngomong bendere dhewe omong bendere tanggane ra tinggu. Separengan sabar. Pak meneh. Ora mobil wis durung travel ndi? Travel biasanya ki Arab ya tahu. Iya, Akeh rombongane nek terus terus L L300 jalan-jalan ning cepu kok jalan bulan masjid Jami kok jalan perapatan Lah iki Pak Me keminter ngomong tok Wong golekno ya terus ya. Lah golekno wong aku lagi ape anu dek budal main kancane ya wis. Keminter iki kepecus. Jenenge wong kaya kuwi kok. Montor dah jadi. Apik ae. Iki jenenge gadungan ya. Dilanjut. Kowe kuwi ilmune kepinteran. Jenenge Ki padha anak iki kepinteran. Nek aku Lah ya. iki wong goblok. Hmm. Ngono lho. Tapi Jenenge aku ora tau kleru. Kleru Wah, ora? bendere dhewe kok bendere wong ra Lho, monggo. lho. Tak dudono. Nar ora sah parani ning kok desa kono. Ayo Jenenge? tak ceritani iki nek tak ceritani ya. Iki ilmu wong kepinteran, ambek ilmu wong goblok. Kebablasan. Kepinteran nek Kebablasan. pinter. Ntar kan omahe aduh kono, Pak. Jaluk nomere dulure kok kene. Mah, aku ora nombek dulure kok. Apa jenenge? Buwah ya ora buwah nek mbok kon jaluk nomor kok kono. Nek jaluk nomor nang kono mesti dulure duwe ora duwe. Wis tak berno. Aku sesuk tak moro nggone nar nang kono lho. Waduh. Jarake ku eneng kene randu. Sulur ora dadi kono. 4 jam mbok 3-5 jam. Nek tak kongkon njaluk nomor, moh. Ngono ki yo dekne obat-obat. Aku wis entuk nomere nar. Ilmune wong goblok sing mbok nggo. Ora ilmune wong kepinteran. Aku kira tau kleru. Tenan, nek kanggo aku sak ucap. Biasane yo aku ngger muni ngucap, ki akeh bendere. Tapi nek aku mau ngucap, aku yo moh mergo kleru. Jenenge Tapi aku nek sekali ngucap, biasane aku bener. Nek didelok-delok ki biasane aku bener terus. Terangan bener kleru njaluk bener. Apa nek bener? Ora. Lah aku jute tepat sasaran nek kandhani wong rek. Ngenjel. Ora ki ora pakai sampung perkara travel kok bingung kok ngono. Bingung nek jenenge wong tuwek. Travel demblah-demblah. Jenenge Lah travel cuma ki ki pelajaran pertama bukan urung gini. pengalaman dadi sesuai wong slotre kan golek agen sing resmi agen sing tepat. Jane wis iso. Aku nek golek pamane muni golek agen sing resmi aku iso. Aku wong goblok lah, tapi aku iso. Tapi aku wis emoh
Ambek Lina kuwi aku mau dibantah. Megane Ora oleh kondo sapa-sapa. Ora oleh omong-omong sapa-sapa, ya wis aku meneng ae. Ben piye lakone. Tapi dadi pikiranku, aku ki bener, anakku ki mandiri, ora pengen repoti wong, tapi sing dadi pikiran aku mergo meneng ae. Moh aku golekno dalan, aku moh. Nek mungkin aku golekno dalan, aku tekok Jessica, mbok tekok sapa nek ndekne niate ngono, mungkin apik. Lah wong aku mau campur tangan kok ya wis karepe ngono. Tapi sing dadi pikiran kuwi wong tuwek. Montore kaya ngono. Sopire tek jari ngantuk misan jajal tak telponi ora keneng. Aku wis semang lho, aku nek omongan gak omong, tak telponi gak tau disaur. Megane kowe ya ngono. Aku somben lah nek ndekne nenggok kono. Ora ndekne ora nelpon aku ora putih telepon. Tekok iku lho nang ngarep. Sing telepon malah kuwi. Aku emoh telepon keluargaku ki nek dijak omongan ruwet. Bulet ra karo. Bulet aku ya mending ndekne sing telepon berarti butuh aku. Aku saiki ngono ae. Wis anakku pinter ya wis. Tapi sing dadi pikiran aku ya tetep ndonga anakku muga-muga dina-dina diparingi slamet. Ono desang. Dek kan pengen kabeh-kabeh kok pengen. Wis roh, aku ki ora sanggup bolan baleni nek pengalaman ki. Golek pengalaman iki. Kabeh ki pengalaman ki nek diterjuni dhewe ya ora roh. Aku ki wong goblok ki, Pak. Bener kowe. Pengalamanku kudu tetep tepat sasaran ngono lho. Aku ki wong goblok kudu tepat sasaran. Aku gak mbok duduhe wong pinter ora tepat sasaran. Jenenge nek ditekok nek ape lunga-lunga tekok wong sing pinter. Oh iya Pak iki makan iki. Nek golek-golek dhewe kurang karuan pinter. Mergo kuwi Google iku lho nek wong gak ngerti dalan kuwi lho. Iki ki wis halo Google. Dalan iki parake nang ndi? Ijek keblasuk. Kalah karo wong pinter. Pinter mambu bodho ngono lho biasane pinter. Kepinteran. Heeh, nek kepinteran ngono kuwi. Repot. Lah nek anake yo ben ndi ke? Ayo mlebu sawah. Alas-alas. Sawah. Kuwi Google ki pinter apa lek? Kok Google ki pinter lek. Ku Google yo kepinteran. Kebablasan. Anu tekok wong bogang medun mandeg jurusan iki pundi, Pak? Tapi wong saiki emoh. Gengsi. Ngono. Iki pikirane wong goblok. Bener kowe. Pikirane wong pinter iki. Walah. Apik tenan. Kowe kira tau aku benere wong malah. Lho, aku sekali menang dhewe. Aku sekali ngomong pas, nek gak pas aku mau ngomong. Aku iki ngepasno swara, ngepasno lakon, ngepasno kuwi mau laku. Nek pas lakuku pas yo aku omong, nek gak pas laku pas aku yo ora omong. Nek wong pinter-pinter kuwi susah. Bener kowe. Bener kowe. Bener kowe. Bener kowe. Bener kowe.